Spesial kalau Bapak Rangga Lanang Satria. Lanang Satria majikan lanang kanggo wong Bekasi bos sayur. Bos sayur wong Bekasi. Duka kang cinta ning ngambang kula mari sayang perhatiane ilang apa kenang deleng sing montok dia mening kula rontok paperangga apa kenang deleng sing gaul dia mening kula kelang mama lura suka mulia mama lura suka mulia. Sayang perhatian nih ilang mama Rangga mungkin kenang deleng si montok dah mening kula rontok mama lurah mungkin kenang deleng si mama Rangga ku sayang mama Rangga mama Rangga mama Rangga mama Rangga mama Rangga Bapak Santi mama Santi Bapak Santi aja dodok bae kayak ditowok. Bos sayur wong Bekasi. Bapak Santi. Bapak Santi. Bapak Santi. Tangguh sing duwe kuait. Buat Am Jiwa yang punya King Godong, sing duwe tulang cari, Am Dado, Kang Agus, Bos Jamu. Am Dado, Ang Agus. Sing duwe Depok. Bos Jamu wadun si Cini Mama Lura sekarang Kang Haji Kang Lura suka mulia Kang Bekel Tarja, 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 Mimi Chandra. Kesuwun Yayusane, kesuwun Yayusane. Aduh kakang mama lura saya cinta ning amban mama lura kula mari sayang mama lura perhatian ilang mama lura mungkin kenang deleng si montok mama lura dia mening kula rontok mama lura suka mulia mungkin kenang deleng si blaeu dia mening kula kelem mama lura mani iya ning kanan spesial kanggo bos sayur wong Bekasi kanggo Lanang Satria tuan rumah kanggo si duwe kuai asik wong Malura wong suka mulia wong suka najan ro kedemeni najan terus sayang
kamari saya perhatian hilang mungkin kenang delang si montok dek mening kula rontok mamerangga mungkin kenang delang si blae dek mening kula kelem mamerangga. Baik hadirin